Sahabat Guru Gesang, mari kita ngaji dan belajar setiap hari. Mudah-mudahan kita semua dirahmati di dunia dan di akhirat nanti. Amin. Kula nanti tangkleti tiyang ngeten. Wah aneh tenan takokan. Yo wong seneng kula tapi wong awam musibah tenan kowe celeng. Mungkin kula jenengan Agus Warga eling terus pertanyaan niku eling terus. Mergo lucu tenan pertanyaan. Gus tangklet napa? Musotek wis tau ngaku nabi. Musotek sing terkenal sing tau ngaku napa nabi. Riyen mondoke teng pundi Gus? Kok pintere kok lho. Dekne ujang enggak? Lah piye kok pinter? Kiai wis top Gus, nang mondok nganti dadi nabi. Dia itu ngira kalau mondok alim atau lama sukses itu jadi kiai. Kalau di atasnya itu jadi apa? Nabi. Jadi pikirannya dia nih wong ngaku nabi berarti mondoknya apa? Suwi banget sandure mondok sing dadi napa? Kiai. Waduh. Bukan musibah tenan. Aku jawabku malah bingung. Piye wae takokan. Akhirnya tak jawab, lho malan atau mondok iku ora ngaku dadi nabi. Dia kaget, lho kok saged. Nak tahu mondok iku ngerti nak Nabi Muhammad iku nabi terakhir, dadi ora bakal dadi nabi. Dadi peluangnya mau dadi kiai. Tapi nak ora tahu mondok nganggep dadi peluang dadi nabi barang. Wah, jenis beda jenis. Dadi wong nak ora krungu blas iku malah repot kan? Wah musibah tenan, macam musibah. Ya itu gale nih gue, kalau terseling ceritanya Gus Dur. Ada orang kultus sama kiai itu tanya sama Gus Dur, Gus kiai yang salah kan ya banyak, ya kiai macam-macam tomus, sempacaran ya akeh, cerodok keliru ya akeh, doyan duit macam-macam ya akeh. Padahal kiai itu orang baik, orang suci. Kenapa mereka bisa dosa juga? Dari Gus Dur jawab, mereka itu boleh dosa karena tahu caranya tobat. Kalau kamu nggak boleh, karena nggak tahu caranya tobat. Saya takut kaget. Loh kok gitu Gus? Lah yang bisa melanggar hukum itu yang ahli hukum. Jadi kamu jangan niru dosanya kiai, dia sudah siap-siap penangkalnya. Kalau tak eleng-eleng zamannya pondok, kalau sering dikonco nakal. Senangnya cangkruk perapatan nggak wedo ayu. Ala Gus diwudoni hilang, jadi siap. Dekne nganti saiki wis tuwa, yo cek fase kae. Alasane nggo setipir. Ala Gus diwudoni apa? Hilang. Dadi dekne ngerti nek dosa delok ringan, dekne ngerti. Wah repot tuh akhirnya malah. Dulu saya ngira Gus Dur itu guyon, ternyata yang kayak gitu ya banyak juga sih. Mungkin yang di sini banyak kan maksiat alang kok. Mesti alasannya kok tak istighfari hilang, tak sedekah hilang. Jadi roh setip, roh penghapus itu juga resikonya kan terus berani kan. Ya repot juga itu. Jadi kayak wong hukum loh. Wong hukum sewani melanggar hukum, wong awam mau pakar hukum. Pakar hukum. Sing tukang ngokal ngakali duit negara, pakar ekonomi apa wong lugu? Pakar ekonomi. Lah sing maksiat iso ngakali kiai ta wong awam. Mboten jujur mawon. Kiai. Mulane kiai nak ndelok dangdutan langsung gemoh, nak ning TV gelem. Jare alasan gak langsung beda hukumnya. Ya repot nang ngono. Pangerane ape diakali. Kok jare Imam Ghazali nak nuruti akal-akalan, zakat iku ora wajib. Angger wayahe setahun, misalnya wedhus 40, setahun kurang 5 dina mbok dol sitok wis gak wajib zakat. Mergo ora sakni sok. Ora sak napa? Sakni sok. Kena diakali. Paham ya, kena napa? Diakali. Mulane dawuh Imam Ghazali nak guyon itu pangeran wis merencanakan jenis kayak ini sebenarnya mlebune neraka dilebokno tong. Takoki Gusti, saya ini semua sudah saya lakukan, zakat ngene-ngene. Aku gak nglebokno kowe, aja nglebokno tong. Tapi teng jero ana kula, tapi kok aku nglebokno tong. Dadi sing jenis tukang khilaf hukum iso ben dilebokno napa? Tong. Terus dilebokno neraka. Mergo pangeran dadi pangeran diakali wong alim, wong iso ngaji kuwi suwi. Lho nggih lho. Zaman bangsa Israel niku mun terpelajar, ra oleh berburu ikan ning dina Setu. Nak Setu iwak wae, nak ora Setu sithik. Wong Israel pinter, nak Setu gawe parit, gawe jaring. Lah iwak terjebak tapi dijupuke Ahad. Nak takoki Mbak Nabi ne, lho saya enggak berburu hari Setu. Wong saya ndak nyari, ndak ngambil. Ngambilnya hari Ahad. Yang dilarang kan ngambil ikan hari Sabtu.
Nabi ini lah ya bingung, nggak salah. Mulanya ono wong fikih iku mesti fasike, nek ora tasawuf iku fasik. Mulane dadi pepatah wong kefikihan gak tasawuf iku tafassak kok mesti dadi napa? Fasik. Ora fasik piye sampean tak warai. Kulo niku kan nate pakar fikih. Mula nate ro istakrib ro ismu nate alim kula fikih, ra di pensiun cuma kula tak niki mboten cara ngendikan fikih kula. Mun kliwat maksudnya. Wong delok wong wedok wong liya sing ora bojo ora mahram itu kan haram. Lha ngono tenggene takrib nang kitab-kitab illa lisabati asa kecuali demi 7 hal. Satu itu diantaranya gampang banget li syahadah. Mergo dekne seksi kejadian misalnya wong wedok itu diambung wong tak dijawil, dekne seksi ini pengadilan boleh melihat itu. Ya bener sing dijawil cah iki. Nomor 2 karena pengobatan. Jika nggak ada dokter sama-sama perempuan. Lah sing fatal itu nomor 3 krana muamalah transaksi. Lah akhirnya kangkang sing santri nakal-nakal lu golek kopi sing jaga ayu. Halal niki mergo transaksi. Takono lho nggih takon sali fikih. Termasuk delok oleh kan krana transaksi. Berarti ke tuku rokok bakul ayu oleh ora? Enggak jawab mawon. Oleh kan? Misalnya ke numpak pesawat pramugarine ayu oleh. Tuku tiket sing jaga ayu oleh. Tapi masalah tuku tiket itu 5 menit. Saiki wong ngopi masalah. Ngopi iku 2 jam. Mulane lha pangeran iku pirsa, kepentingane ngopi apa delok. Sampeyan pangeran takokane kan. Nah kepentingane ngopi kan la farqa bena sing jaga lanang elek tuwek ambek wong wedok ayu kan. Mergo kepentingane ngopi. Apa kepentingane delok terus bebo ngopi? Mboten kira-kira pangeran pirsa gak? Pirsa kan? Lah nek pangeran pirsa berarti deloke wong wedok ora krana ngopi, tapi delok wong wedok ebo-ebo ngopi. Berarti statusnya ora kok muamalat kan? Kalau baleni malih ya. Lho ora ben kowe ora fasik nemen-nemen iki diulang kok ben. Solusi menghilangkan kefasikan terselubung, paham gini kan? Ndak, kalau faktornya misalnya penjaga warung itu cantik, terus kowe niat marung ning kono, niat marung napa ndelok wong ayu. Nak niat marung delok wong ayu berarti haram kan berarti motivasi Anda delok wong ayu ebo-ebo pura-pura marung. Lah sing halal juga kowe misale rugen mlaku-mlaku ujug-ujug ngopi pas wong ayu. Sing ngopi terus diombe cek panas mergo wedi kesuwen kecoba terus ngire. Lah iku halal iku. Ana kesusune barang-barang ku halal. Mergo untuk musibah sithik terus kesusu. Tapi nak terus dinikmati. Makanya masyhur Nabi ngendikan suatu saat Sayyidina Ali itu melihat perempuan cantik ya. Kita nikmati jari Ali, ya Ali lakal ula wa alaika saniyah. Yang pertama itu rezeki, kedua wis musibah. Berarti artinya sing gak jarak iku laka iku untung. Lah sing gak jarak iku jare sofa sing khusuk kok di rezeki. Ya tapi nek rezeki diterusno dadi apa? Musibah. Lah sekarang ada pertanyaan fikih begini, ini rungokno sing ahli fikih. Dan ini nyata. Kula lah ya ora iso jawab pastine, tapi ibu-ibu iso kula kecelok wong alim, dadi ibu-ibu iso, tapi asline aku ya ora iso. Aku de kanca kiai, bocah khusyuk, nggih kaya kula, tapi piyambake khusyuk. Biasane wong khusyuk agak pati ngalim khusyuk. Lunga mbek santrine, lalah bis sing jog telu. Iku sing pol pinggire cah wedok wayu, rondok seronok macake rondok gak islami, wayu. Dekne ku isin nak jejer wong ayu, ya kuwatir maksiat. Dadi santrine sing kok jejer. Dekne ora aman wae dadi cah wedok santrine dekne. Lungane adoh. Wong pandangan Semarang adoh. Cara Mustafa ya wis suwi suwareng mesti. Cara Rohir ora tau mikir wong dekne ra kiai. Ya dianggap rezeki ora ae. Mergo jejere ku amalah wau kan gak ada. Kana liya. Barang bar diangen-angen dekne ngrasa dosa. Takok aku. Gus cara jenengan kula nu salah ta ora? Ya karuan salah. Kok sakit kula nggih dari fitnah Gus. Ya piyambake kok ayu. Tapi orang anak ayu. Wah ayu Gus, ayu malah nerang pokoke ayu Gus. Cuma malah dosa gede to kowe. Kowe ora dosa tapi ngongkon santrimu dosa. Padahal santrimu jek umur puber, sawate luwih gede timbang kowe. Kudune kowe sing wis tuwa kiai kan takwane dhuwur. Iku luwih aman timbang santrimu. Dipikir astagfirullah, kita salah. Ya ora salah. Wong mergo kowe nek tak salahno malah dia jejer malah aku repot. Udah dari Gus Pak, apa aku sejajar, wah malah aku dihisap pangeran. Pokoknya ngono, hukumnya pokoknya ngono pikir dewe. Ya kan repot kan.
Nak ndelok santri luweh duwe sahabat misalnya bocah umur 18 kan puber wis ngono ra di bojo. Pak Yai sak ngawur-ngawure kan di bojo ya ora untuk di takwa kan ya ora untuk isin barang wis tuwek misal. Potensi maksiate dhuwur di santri mbek kiai. Jawab mawon. Santri kan berarti sing kudu jajar kiai ini ta santrine. Kiai ini misalnya. Lha boten farwani kan hukum istihad ya, napa? Istihad. Tapi ini buatan pantas lah Gus Kiai, pembakas pantas. Takut. Tapi jen kulo niku nang ati kulo niku berontak. Kok malah aku ngurbano santriku. Terus kulo eling zaman yang pondok, angger santri sing khusyuk, iku golek bojo ra iso. Mergo delok wedok haram ra tau delok. Tapi lucune di sisi kefasikan sing lucu. Mbek kancane sing rada nakal, cek delok-delokno cahayu nek ana sing cocok entokno aku lho. Wong dekne dhewe ra wani delok kok wong liya. Dadi wong mesti dinaife dhewe. Lah ya wong saleh ya duwe naife napa? Dhewe-dhewe. Gale ngrasani lho, misale Mustofa ngrasani wisin, tapi nek ngrasani seneng. Bentuk informasi. Lah ya padha wae. Lah wong saleh ngoten niku pirang-pirang. Ya pikir dhewe ora usah tak terusno, paham ya niku pikir dhewe dadi. Paham niku angel gitu, terus urip niku angel. Mulane mati urip kan apa istighfar. Lah ya mau duwe solusi mau. Duwe napa? Solusi. Terus kalau suwun pokoknya mati urip niku mulang. Terus misalnya salah nggih istighfar. Mergo wong mulang ya wow. Ape salah wis di solusine. Kayak ning film-film kuno. Ana pendekar sitok ngombe racun mati, sitok ra mati. Sitok sediakali ngombe penang kalis. Ngombe napa? Penang kalis. Mulane akeh wali sering maksiat tetep wali. Sing wali anyar langsung dibredel. Tak kok lha kowe ora dibredel. Pengalaman aku perkarane dek. Kafaroe kathah, napa kafaroe napa? Terus kula suwun masalah kulo hisbim bimaladehim farihun niku setiap kelompok itu pasti merasa benar sendiri. Niku cek dalam internal Islam, cek dalam eksternal Islam. Kuwi ora usah kaget nak. Tiang torikoh nggih yakin nak bener piyambak, tiang fikih yakin nak bener piyambak. Tiang pedagang nggih yakin nak bener piyambak. Kula nu dikonco niki kisah nyata, sugih banget. Sangat-sangat sugih. Anake kiai. Nggih, tapi ra iso ngaji, tapi rontok tahu krungu ngaji, sugih gara-gara pedagang. Nggih baru kah uripe, sugih tenan. Dekne kagum mbek Rasulullah itu sederhana, dia itu pernah dengar Nabi itu dawuh, "Inna wa ta'ala ja'ala tis'ata asyari rizki fit tijarah." Allah itu membuat 9 dari 10 rizki itu fit tijarah. Andaikan rizki itu 10, 9-nya itu fit tijarah. Jadi betapa barokahnya tijarah. Ini alasannya sederhana. Ini macam pedotan anak kiai tadi ya rada krungu-krungu sithik cek eling lah memori di Mbah Alim cek eling. Tapi saiki wis kedonyan. Ya masuk akal. Pak Bah, menurut saya ibadah paling baik itu pedagang. Kiai sekali medhit ben neraka, Pak. Perkarane ra tau ngamal. Nak pedagang ora tetep swarga. Kok iso ya? Kiai kan sering saling templek wong. Sekali medhit neraka, dhuwit ra golek kok medhit. Dene anak kiai dadi wani ngritik kiai. Lah pedagang medhit lah itu tetap lomo Pak. Misalnya aku pedagang medhit, tetap bayari supir, bayari satpam, bayari tukang pel, karyawan. Karena gak tak bayari ra gelem kerja, nek ra kerja aku malarat. Jadi pedagang medhit lah kan tetap bayar UMR kan. Jadi pedagang ora iso medhit Bapak, gelem ra gelem bayar. Mulane barokah untuk rezeki songo iku jare. Yo medhit itu praktek nonton dene, tapi dene ndek keyakinan medhit itu tetap barokah. Dan saya setuju Bang dengan pendapat dia. Lah nek kanca-kanca sing meragi mriki nek kepengin medhit barokah iku dagang. Wis kowe bayang medhit lah, asal tetap bayar gaji lho, nggih nang medhite kebablas. Lho nggih to pedagang iku sak medhit-medhit asal bayar gaji kan barokah to nggih. Artinya simbiosis rezekinya akan kemana-mana kan. Saling ke bis. Ayo bayari supir nggih, kernet, tukang cuci, engko mobilnya waya ngetap oli, waya nyervis bengkel, itu berapa sistem rezeki? Pemenang nak pabrik karyawannya 2.000. Wih gue ono sing mondok, ono sing wong soleh, jadi karyawan macam-macam. Ya nak bener ya. Jadi dia ngidolakno Nabi, mergo Nabi ku pedagang. Ora ono Pak, ini sejarah Nabi ku kiai, sing ono tahu wis Nabi kok dadi kiai cangkem wah terus dindi. Dene alasane ora ono sejarah Nabi ku kiai, anane Nabi ku tajir pedagang. Cangkem wis dadi Nabi kok dadi kiai barang. Oh ora omong aja keluar lho, pokoke pedagang ngono ae ora usah. Terus dadi Nabi cek napa? Iya. Artinya ya mau kullu hisbim bimaladehim arih.
Bahkan kiai-kiai yang sekarang koalisi sama pejabat itu yang soleh, ini kalau bakal sing soleh, ora soleh kalau buatan tertarik, ora soleh kalau itu alasannya juga ibadah, karena kalau pejabat itu didekati, setidaknya akidah dia itu masih ahli sunnah. Pejabat itu rata-rata tidak pernah ngaji, dia taunya Islam NU atau Muhammadiyah ahli sunnah, itu ya taunya dari kiai NU atau Muhammadiyah. Jadi kalau adat yang dekati itu NU, ya adatnya NU, Muhammadiyah. Kalau adat yang dekati Syiah ya Syiah, kalau apa ya apa. Nah kalau semua kiai-kiai NU, Muhammadiyah atau kiai-kiai ahli sunnah yang lain, ya karena itu tidak mau dekati, lala sing dekati itu aliran sesat misalnya. Nanti cara berpikir dia juga aliran apa? Sesat. Berarti sing dekati ini ibadah atau musibah? Mboten jawab mau. Ibadah, dia tuh yakin betul. Bahkan saya pernah ketemu kiai yang begitu dekat pejabat, dia yakin Judea kok tetap wali. Banyak juga yang memang dia wali betul, orang-orang hebat betul, cuma manfaatan. Dia menyontohkan zaman Mbah Hasyim Asy'ari ya dekat sama Bung Tomo, ya banyak dekat. Dulu Jenderal Sudirman dekat Ahmad Dahlan, dulu Pak Karno dekat Kiai Maskur, dulu Ahana Sution siapa itu ya dekat sama Kiai Mahrus. Ya banyaklah sejarah itu kan orang-orang top yang tetap diyakini wali padahal dekat nopo pejabat. Dan itu terbukti sampai Indonesia menentang paham komunisme, mereka pendiri bangsa ini dekat nopo kiai. Mereka nggak tahu kan buruknya komunisme secara teori negara modern, taunya karena pahamnya nopo kiai betapa ateis musibah. Banyak. Bahkan Thailand itu kecelakaan mergo dulu Islam di Thailand sama Indonesia, Islamnya masuk bareng, tapi ulama Thailand banyak yang zuhud sehingga tidak dekati pejabat, tahu-tahu minoritas tidak punya power di negara, sementara kiai Indonesia pinter dekati pejabat. Kalau bakas sing soleh lho, sama ora usah terus ono kiai iki mu proposal mboten, ini bakas sing soleh, niki bakas sing napa soleh. Saya pernah baca biografinya Mbah Soleh Darat. Itu diantara yang diyakini keluarga besar Mbah Bae R.A. Kartini itu ngajinya sama Mbah Soleh Darat. Makanya Jepara tuh seneng santri karena dulu Mbah Banyak Kartini itu ngaji sama Mbah Soleh nopo Darat. Jadi dulu itu adat kiai itu biasa pejabat ngaji itu. Nah kalau melihat begitu kan kiai yang dekati pejabat itu yakin tenan ayo takor. Lha gunane apa Gus Soleh ning dhuwur gunung mulang santri tok iku nguyai segoro wis ahli sunnah de ahli sunnah. Kiai yo aku iku nyaine wong rong ahli sunnah. Ini yakin tenan nek iku takorup dan saya kenal orangnya. Ya, artinya nggak apa-apa kalau dia begitu nggak apa-apa. Ya bolak-balik kullu hisbin bima ladaihim fa'il. Dia nyontohkan itu di Syiah di Iran. Iran dulu ahli sunnah itu banyak. Tapi ketika penguasa itu lebih dekat tokoh-tokoh Syiah, lama-lama jadi negara Syiah karena wilayatul faqih itu dipegang nopo Syiah. Dulu Arab Saudi tidak semuanya Wahabi. Gara-gara pendiri Abdul Aziz itu setelah ada revolusi menang Abdul Aziz, Ali Saud istilahnya. Ali Saud itu dekat dengan Abdul Wahab. Lama-lama jadi faham nopo Wahabi karena Abdul Wahab sama Ali Saud itu dekat. Makanya sekarang diarani Saudi Arabia. Sebenarnya jeneng Saudi itu ilegal, itu nama pribadi. Tapi karena dia penguasa Arab, lama-lama jenengnya Arab nopo Saudi itu Ali Saud. Yang sekarang punya anak Fahad Abdullah itu dulu bin Abdul nopo Aziz. Sekarang turunannya habis tinggal yang sekarang ini, kalau nggak salah ya, yang sekarang jadi raja itu mungkin adik terakhir. Setelah itu generasi ketiga berarti ketiga. Lalu ngomong alim seneng ora tahun, mending di ning Arab, tapi gak gelem muni Saudi. Perkarane rontok negara jadi diakoni wae mbae. Jadi muni Arab Saudi padha karo muni Indonesia Soekarno ngoten. Muni padha karo menapa Indonesia Soekarno. Ya Arab Saudi jenenge Arab tok asline, cuma gara-gara revolusi politik ditambahin apa? Jadi sehingga kesane nek ora turunan Saudi gak iso. Ya wis dadi rojo, dadi ahli Saud, napa? Ya iki aja melok-melok ngomong paham wis pokoke ben ro. Artinya apa? Dari sekian contoh itu betapa pentingnya ulama ahli sunnah dekat pejabat dan bisa mensunnikan. Ya nyatane tenan ya. Kados Pilpres kemarin, Mbok Suni mbok ora iku wae calon presiden selawatan tenan. Mergo dene ngerti trene saiki napa? Mbok latihane gapan yo ora ro, tapi kan terus masal. Lebatin ini memang teori itu sama-sama mungkin benar. Begitu juga teori tuku tanah, ini pulau contohkan. Sampeyan saiki tak bedhei. Ana tanah pinggir Ratan, pinggir Malioboro misalnya. Pinggir Malioboro.
Mustafa mbek Ruhin niku ahli dakwah terus ngandani niki ampun nggih maksiat itu dosa jenengan cangkruk teng mriki katokan cekak wedok maksiat dosa nek ra diencepi kamu siapa kok lu siapa kok wani ngloroi aku jajal misalnya Mustafa Sugih di desa miliar mbok sak triliun tanah ning kono niku dituku kabeh bareng ngono ana wong katokan cekak maksiat ning kono kowe aja ning kene nduk kamu siapa sing duwe barang gampang di nganggo dakwah kiai mbek tuku jawab mawon sing lah ini dakwah bil hikmah mbek bil mal cepet di bil mal kan dan itu ya ndak menyalahi Quran wajah itu di amwalikum mulane kula termasuk ngrasa dosa perkara ora sugih nganti ngoten niku paham tapi nek aku sugih nganti ngono ora sida kalih ngoten iki mulane kula niku ya apik separo ngoten mawon lah sing sugih ora ngapik mergo ora kelar tuku mulane niki sing santri kula sing sugih-sugih nak kuat iku tuku tanah sing potensi dienggo maksiat nahi mungkar paling cepet niku mergo anggere takoki lu siapa sing duwe iku leren wis lho nggih to nggih gon-gon dalan sing dienggo maksiat mbok loro tok kan suwi tapi nek mbok tuku terus tetep dienggo nak ngusir kan gampang lu siapa kok ngusir sing duwe gampang di mulane mulai dhisik agama ora iso ninggal wong sugih Bilal iku melarat dadine wali mergo melarat sabar ning tauhid tapi sing nyelametno donyane Abu Bakar. Dadi pancen mlakune agama iku kombinasi melarat ambek sugih. Mulane sing melarat ora usah ndonga sugih perkara niku kombinasi. Tapi nek wis bosen banget yo oleh lah maksudnya iki. Nah ndonga tetap wae Gusti contoh melarat mboten kula nggih mun wonten Gusti. Kadosnya tidak mendesak harus saya, tidak mendesak harus apa? Saya. Kita kula mun suwi yo Gusti dadi contoh mun apa? Paham gitu, terus nahi mungkar niku nggih wonten istihate dadi. Nggih sama nahi mungkar dalam politik nggih ngoten. Dulu di Rembang juga banyak lokalisasi. Kalau masih ingat kecil saya dan ya kuat karena di backing oknum-oknum tertentu. Tapi ketika bupati itu mulai dekat kiai. Pernah era kakak saya kandung itu wakil bupati. Setelah itu anaknya Kiai Khalil. Sekarang itu teman saya malah yang jadi bupati. Itu ya rubahnya luar biasa karena ya guyonan mereka paling nyai Gus dakwai kesuwen. Bupati gampang Gus gawe SK ngongkon Satpol PP. Artinya jangan kira orang-orang baik yang lewat pejabat itu tidak kalah kontribusinya ya banyak juga. Ini bakas sing soleh loh, ini bakas sing napa? Soleh. Artinya kullu hisbim bima ladaihim farihun. Yang yakin dengan kebaikan bentuk ini juga banyak. Kowe aja mau meyakini dhewe apik kok Mustafa, langgare cilik tetep istiqomah, nak bar wiridan ora donya. Iku ya apik, tapi dene ya ben yakin bener dhewe ben terus. Nah dene yakin terus nyalon bupati malah dadi kan. Tapi jangan merasa benar sendiri. Ya yakin saja kalau dia benar. Tapi jangan yakin benar sendiri karena dia tidak bisa bikin SK untuk membubarkan tempat maksiat. Utawa oleh suatu tanah sing dienggo napa? Maksiat. Jadi pilihannya bubarno niku. Nah sampean takok, lah nek ngono ulama ra kalah, goblok nek ulama kalah. Ulama tetap paling bener. Perkarane piye? Wong sugih mau iso ngusir wong maksiat kok tanahe ning tanah liya, tapi ra iso ngilangno maksiat mentale wong iku. Lha iku sing rada betah ngilangno sak mentale iku ulama. Mulane ulama takoki, lah kok iso tapi sampean ra iso ngusir kok nggon maksiat, tapi mau pindah tok wong tetep maksiat. Lah sing iso nobatno iku ulama, ya rada menang-meneh maksudnya ya rada lumayan. Mulane kula nganti saiki cek susah, kula nanti maca kitab ana cerita, muga-muga ora bener cerita iku, tapi kula kadung maca, ajane nyesal kula maca niku. Tapi kula kadung napa maca. Dadi ana wong mati syahid, wong melarat, wong lomo sugih ambek kiai alim niku ning pintu swarga. Wis jelas mlebu swarga. Lha iso bantah-bantahan. Jari sing mati syahid saya dulu karena jelas di hadis-hadis sahih itu mati syahid itu spesial. Jadi saya paling berhak masuk dulu. Jari sing melarat enggak. Di hadis-hadis orang melarat sabar itu spesial. Jadi saya dulu. Jari sing sugih enggak. Orang kaya dermawan itu spesial. Jadi saya dulu. Ulama yang menengah roh wong telu goblok bantah-bantahan ulama yang menengah bareng menengah ulama yang jangan ulama kan yang menang udah lah ya bingung karena ulama kan banyak pertimbangan sing marahi iku dekne kabeh. Akhirnya Allah ngutus Jibril, ya Jibril beri keputusan sama mereka. Ya, Jibril kan malaikat paling terpelajar. Jibril takok
Hei kira sabar, kowe kok nak kira sabar mlebu swarga, jare sapa? Jarine ulama. Aja disiki gurum ya. Nggih, sepakat berarti satu sepakat. Sugih dermawan, kowe kok roh nak ngono iku apik jare sapa? Nggih jare kiai. Aja disiki gurumu. Berarti dua sepakat. Paham nggih? Mati syahid, kowe kok roh nak syahid ganjarane gede. Kata Pak ulama, aja disiki gurumu. 3 orang ini sudah ikhlas ulamanya dulu karena 3 orang tahu itu dari apa ulama. Ya tadi sepakat kan ulamanya dulu ya Jibril kita sepakat. Ulamanya sira gelem. Mas saya sing mondokno kula niku gitu-gitu. Sampai sing melarat itu gerutu, sugih menangan mulai dono kan itu akhirat. Karena sing ulama iku ora wani disiki sing biayai iku ora wani. Kenapa kok mandek niku Jibril sing biayai kula niku. Akhirnya balik si menang kan sama seperti hukum dunia kan wong sugih menangan. Bae kula cerita iku muga-muga ra tenan. Nanti kula kadung maca ra digetun lho maca cerita. Karena akhirnya ulamanya kalah kan pas padahal 3 orang ini sudah sepakat. Cara kalau ulama pokoknya mlebu ayo syarat terang. Artinya terus mlebu nae ora usah nerangno. Wong sing biayai yo mesti swarga ya to nggih. Mau urutan-urutan ngono ora terus mlebu neraka kan ya mboten. Mau urutan mawon kok gegere. Tapi lewat ngaji ini Anda menjadi tahu. Jadi yang biasa toreko, biasa wiridan, jangan menafikan orang-orang soleh yang mungkin meyakini ada efektivitas pakai kekuatan politik dan harta. Paham ya? Nyatanya ya iya. Misalnya tanah-tanah sing potensi nggo maksiat sampean tuku ya nggak mungkin dienggo maksiat. Kulo aja eling. Kulo nu gak ada guru kulo nu kathah. Di antara ini saya punya guru punya tanah luas di perbatasan, luas sekali. Itu zaman itu mau dibeli Cina itu 2 miliar. Yang zaman itu harga rata-rata sekitar 700 juta. Mau dibeli 2 miliar. Itu beliau tidak boleh bilang sama saya, nak nganti dituku Cina perbatasan, nak digolonte dosaku rak nganti mati. Wes melarat-larat bakal takdol. Jadi banyak juga orang yang meyakini adol tanah ning wong sing potensi digo maksiat itu dosa gede. Nah suatu saat ini kejadian lagi dan beda lagi. Ini ya guru saya tapi beda lagi. Ada orang punya tanah yang potensinya itu hanya 100 juta karena yang beli Cina dijual 200 juta. Satu keluarga haji semua. Dipakai haji. Itu semua keluarga kiai ini tidak ada yang datang. Kowe iku atuk ora kaji, timbang kaji tanah mbok dol Cina sing potensi digo maksiat. Tangisan deh. Dibatal loh Isa. Artinya banyak juga orang yang punya strategi sampai begitu, nganggep begitu itu jihad, menguasai tanah itu apa? Jihad. Karena dengan kita kuasai untuk sujud ya kita, yang taat ya kita, mengendalikan untuk apa juga kita. Oke, dengan kita punya kan mengendalikannya ya kita, untuk apa ya kita. Dengan tidak punya ya tidak kita kan. Nah, nek cerita ngono kan terus wong melarat kados kula rugen kan musibah tenan. Wong kula yo ora tau duwe akeh. Tapi masalah kula ora pati nyesal. Misale kula niku kan terus lewat jalur ulama. Sing nyesal kan rugen. Jalur apa terus? Wiridan kan, wiridan ra kuat suwe kodho kula. Kula dijajahi toriko ora tau tak lakoni Gus. Kula nak wiridan mboten apa betah. Terus jalur apa? Kira sabar mau kan. Lah iku kudu ikhlas kalah meneh ning swarga, paham? Kok kiyaine ya dhisena sapa? Wong sugih. Tapi cerita iku yo aku ya ora percaya, tapi masuk akal. Kula niku ya wah. Sampeyan percaya gak? Ibu ora roh mawon niku terus kula ibu ora roh. Jadi niki ngaji penting nggih ben mboten falatusyaku anfusakum. Wong ora usah sok suci. Kebenaran toreko itu ya benar, orang fikih ya benar, orang wiridan yang benar. Tapi sebetulnya mungkin pejabat yang kita kira dekat dengan syubhat itu juga banyak amalnya kan, karena mereka bisa bikin SK berapa ratus tahun doli gara-gara SK-nya wali kota iso dibubar. Sama tak ceritani, anaknya Yusuf Qaradawi yang terkenal ngarang fiqh zakat itu akrab sama Sutioso. Saya dulu itu ikut proses menerjemah fiqh zakat. Memang saya ada orang politik juga nggak orang kaya, tapi saya ikut proses. Hanya saya di antara tim yang ikut menerjemah. Itu gara-gara dekat kiai itu Sutioso memutuskan Kramat Tungkak. Itu dulu kan tempat prostitusi terbesar juga. Sekarang dirubah jadi Islamic apa? Center.
Gue baru kayak kiai tak pejabat. Pejabat karena pejabat yang punya SK. Tapi fungsi ini kiai mbok ilangno, pejabat roh pentingnya ngono iku dikandani kiai. Lah siram itu kan rugen tok kan berarti jalurnya karena mulane sini kudu tunduk be aku. Ini kan masalah kok ning akhirat ya tetep kalah ya harus saiki persiapan paham ya. Ya persiapan bus warga wae tapi ora usah nomor apa? Ora nomor Arab. Jadi kurang contohnya keramat tungkak itu yang bisa memusnahkan itu ya dulu ketika Sutioso gubernur dan dia dekat sama anaknya Yusuf Qaradawi terus punya figur zakat. Lama-lama figur zakat jadi tren. Sampai di Jakarta ada Basnas, ada rumah zakat. Sekarang di Jogja ada Lazis, ada macam-macam. Barokah trennya figus. Dulu zakat itu enggak jadi kebutuhan, tapi setelah jadi tren saya ingin orang zakat itu izin. Banyak pegawai-pegawai itu yang enggak sholat tapi zakat. Jadi takoi kenapa? Tren Pak Ba izin jadi. Kesannya kok antisosial. Jadi kesannya anti apa? Mulane kula kadang nggih. Makanya bapak dulu. Bapak itu anak pertama itu disekolahkan ya sempat jadi pejabat. Nah itu sirinya kenapa Mbah Hasyim Asari Salim itu Gus Wahid kan belajar bahasa Belanda bahasa Inggris. Awal-awal zaman Gus Wahid jadi Menteri Agama. Andai kan Gus Wahid tidak Menteri Agama, mungkin cara berislam Indonesia tidak Sunni. Karena Gus Wahid pertama jadi Menteri terus jadi ahli sunnah. Lama-lama sekarang jadi tren Menteri Agama Indonesia harus ahli sunnah. Nah gak ya ora pantes mung disi-disi wis napa? Ahli sunnah. Ulah tapi kadang santri fanatik, tapi Gus Wahid seralim koyo abai. Lah kita orang fanatik repot kan nggak ngakui kebenaran dengan bentuk lain. Khawarij itu jadi apa? Khawarij. Jadi saniki ngaji kita kudu sadar kullu hisbin bima ladaihim farihun. Dan iku dicap elek nak wong ngrasa bener dhewe. Sing apik fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanit taqwa. Kalau aku cek eling diceritani ada kiai alim, ini kisah nyata, alim banget. Kalau mawon ngakoni nak dene wong alim, dia alim banget. Tapi wong alim lah, aku nak rapati di duit, aku duit sandal anyar, gue eling. Aku salah ya, wong alim rapati duit. Dia ini sholat neng masjid pinggiratan, masjid umum. Gurine ku ana wong rambutnya gondrong tatonan. Name nututi dekne curiga sadale didekno. Bareng ngono jebule wong tatonan nututi kabeh makmum. Lha ape yo sepuro isin. Ora yo sepuro tau sunnah. Tapi repot to nadepi ngoten. Cara alamat lahir ku preman. Jebule nututine niat ape makmum. Ku betul pol dene ndelekno sandal. Piye carane istighfar? Ayo repot to ngadepi. Lho lah iya jangan kira sampean tak ceritani Islam sing isih preman ning dalan-dalan. Saiki wong Kristen gawe gereja ku wedi kiai apa wedi wong Islam preman? Wis jawab jujur. Wedi Islam preman, kok nak kiai ra ngarah piye-piye, cara mangkel lo iku prosedur. Tapi ngadepi Islam preman. Dobong. Nah ya mesti kadang itu ada fungsi yang kita pun tidak bisa menggantikan fungsi mereka. Meskipun kita tidak pernah membolehkan anarkisme, tapi selalu ada kebaikan yang kita orang baik pun kadang tidak bisa. Kiai sing penggaweane itikaf ning masjid, apik kita sepakat apik. Saiki ana wong kesasar ning dalan, sing nulungi wong dalanan ta kiai sing itikaf. Saiki ana kecelakaan ning dalan, tabrakan sing nulungi wong itikaf ta wong sing cangkruk ning dalan. Berarti ada kebenaran yang kita pun orang baik kadang nggak bisa melakukan. Dan tapi orang sabuk walik model wong LSM, berarti ampuh yang di jalanan fungsinya lebih banyak timbang yang di masjid. Wah, yuk kasus terus buat simbol model LSM yo. Ya tapi nak buat simbol yang terbaik tetap yang di masjid yo keliru juga kan, kowe mungkiri fakta kan. Sebenarnya ulama tetap fala tuzaku anfusakum, ora usah sok nopo suci biasa wis semoga yang lakoni apik kados kula mulang-mulang pengen ngenteni mati wis sesuk mati dhewe ora wae mati apa mati dhewe.